Linking on my brain. Okay, yeah, okay, okay. Cak, tentang jujur payu rak ngedegeken liwat cak. Kalah karo cilik. Dowo ngewar-ngewar. Wah, ada cewek cak. Ora kenal kau undang-undang. Bagaci tak ada nih. Takon aku api takon. Ono apa lek? Mana sih? Kenal liga. Kenal liga. Kenal liga gak? Ono apa sih? Takon. Mau ngono wedok, liwat-liwat sapa? Kenal. Iku ora usah sebelah sih. Sapa ta? Aku kangen Tanti. Ora sebelah anak loro iki lho. Siapa jenenge siapa? Sofi. Iya ta le. Aku nu karo inem. Iya, aku seneng wonge, wong ayu ning ngono kok masa rak seneng. Kapan-kapan tak teno ring mae. Sembarang ping pindho. Assalamualaikum. Ket mau orang di duit belanja durung diweki. Duit endi? Gelas tak wae diingi mbok gawe moles raimu ngono kok. Ra ono duit ya ora usah belanja. Engko tak rokno. Tenang ae ta. Karepmu. Wah, kaset sido ra yo. Ini tak parane ngono-ngono omah. Wah, Kang Jat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Mbak Haji. Sido ra? Ridi. Regone rondo si inem. Ngomong gede tau bojoku. Sero. Mbak Haji, iki saya ngene jago saya. Kene. Oh, iya. Ini ngombe apa? Biasa kopi. Kopi. Ma, Mbak Haji darul kayak tak dulu kopi lo. Ya. Kang Jat. Rondo itu cocok sama mama. Yo wonge ayu aja nang kok. Iya, sugih anak loro ora masalah. Hidup kamu bakal kepenak. Oh iya. Ya, ra ono kopi, bangun teh. Ya lah wis, gak apa-apa. Sik Mbak Haji, ngombe dibis ya. Oh, nggih. Alhamdulillah. Yuk, udah saiki yuk. Yuk sembar. Ma, aku nggak bisa ya. Sembarang. Kira-kira wong nduk motor apa Haji? Wong sih kita ke ndok omah. Iki saja tak dobno. Ya. Iku aku tak balik. Rasa lagi. Iku. Tak parane ya. Bisa ya. Kayak siapa sih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo pinara. aja. Wah, kita. Ini rakan
Lah nang ndi iki? Dolan. Aku dolan mintaan sing cemburu lho. Kira anu aku ra yo. Tak apa-apa. Ora apa-apa. Oh, tak kene. Aku mau ora. Aku mau ora.